geni kanan hara gumoro kontrang kantring procalmo udan banget banjir gede sarapan lung minum barko barta ono minum matalin neng gede sasaeng panandang saged nengen panas makan dadar kahanane ya kahanan geni kaya geni kumasane ya geni itu geni minta ekani rakyat geni pemerintah geni pada geni jagat geni sekali lagi. Alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billah. Leren sik ya Kang Gareng Dik Bagong. Ya, Tru.
Ya Mas heeh. Gliak-gliak waton kecandak, alon-alon waton kelakon. Sareh waton pikoleh. Iya. Masih dalam rangkaian ya kuwi mengeti kamardikan negara Kesatuan Republik Indonesia. Ya kuwi sing wis ngancik yuswa 77 taun. Ngono terus nggih. Saora-orane awake dhewe bisa niru nulat marang jasane Kang Sarto semangate para pahlawan Kusumanagara biyen ya Mas. Heeh. Mas iya. Ibarate dek biyen jaman semono ki pahlawan ki berjuang ora mung toh bondo nanging uga toh nyawa, ya. Pusakane senjatane iki mung pring dilincipi nanging kenang apa kok bisa menang iso merebut kemerdekaan kuwi mergo gamane mung gaman persatuan dan kesatuan mergo tumraping wong Nuswantara kuwi ya ta ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung persatuan utawa persatuan dan kesatuan utawa gaman manunggalan ngono heeh. Umpamane ana ing 4 pilar kae sing sinebut Bhinneka Tunggal Ika betul Mas Gareng. Berbeda-beda namun tetap satu jua. Ngono. Heeh. Mergo Nuswantara ki akeh agamane ya 6 sing resmi ya ta. Kuwi urung sing kapercayan. Heeh. Ha iya. Sukune ya maneka warna. Budayane maneka warna. Lah awake dhewe iki pinitah ana ing alam donya, ana ing bumi Indonesia. Urip gedhe, ya ta nyambut gawe kuwi mangan parine wong Nuswantara. Mula awake dhewe kudu tansah samat sinamadan daya dinayan, bedaning suku, bedaning agama, bedaning budaya. Kuwi aja dienggo congkrah-cecongkrahan. Oh ngono, Truk. Nggih. Wah, hebat-hebat luar biasa. Uga ora lali ngucapake panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Tumrap pihak-pihak yang berkompeten sing wis mercayake pagelaran bengi iki marang awake dhewe sak kanca. Nggih. Heeh. Khususe dhateng pepundhen kula Om Indra, Pak Indra ingkang selaku mimpin nyepeng bawat desa ingkang mapan wonten ing Sambi mriki. Heeh. Iya. Uga bucarik sing ndek mben uga wah bareng-bareng kelawan Pak Lurah. Rawuh ana ing gubuke awake dhewe. Luar biasa. Nggih. Matur nuwun mugi-mugi paseduluran menika dados sarana rumaketing silaturahmi ing antaraning Astabrata Group saka Nganjuk kelawan para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Sambi. Amin. Heeh. Iki ngunekke apa sih, Truk? 4 pilar. Nah. Bukane saka Bonang Mas Hirman yang sudah diwisuda S2. Wah. Heeh. Selamat. Aja. Heeh. S2 Fisika ana ing Universitas 11 Maret. Wah. Oh, fisika lho. Wih, malah. 11 Maret UNS Solo. Ayo Mas Hirman. Buka Bonang 4 pilar anggitan karya besar Ki Haji Mantep Sudarsono saking Karanganyar. Yuk 4 pilar. Monggo. Lariku setinggi negara, kancane
Sekali lagi. Matur nuwun, Guru Pak. Alhamdulillah. Wis katur 4 pilar. PBNU apa kuwi? P niki Pancasila, heeh. B niki Bhinneka Tunggal Ika, N NKRI harga marti, UNE Undang-Undang Dasar 1945. Katur dumateng para miyarsa sing isih kepareng nunggani awake dhewe sak kanca terus isih lumayan akeh, heeh. Dasare ya wong nonton wayang ki majemuk kok Mas Gareng. Dasare saben wonge ora padha. Enek wong sing nonton sabetane, ana sing nonton sanggit ceritane, ana sing gur ngematke lagu-lagune, ana sing budal komah gur golek keramaian ning bakul. Oh ngono. Heeh. Dadi siji-siji watone awake dhewe selaku abdi seni, selaku dadi seniman dalang sak bisa-bisa ngratani. Oh ngono. Heeh. Tak bisa-bisa kabeh dipinangkani, godhong tela wae bisa gawe lega. Kenapa menungso sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Ngono, Truk. Heeh. Wah, luar biasa. Sowan ning kene lagi sepisan iki, heeh. Dasare nek pecinta wayang ki ben kutha ki wis beda kok kulture selerane wayangan wis beda, kultur masyarakate wis beda. Oh ngono. Heeh. Penonton wayang Nganjuk karo Kediri ki wis beda. Oh ngono. Heeh. Kediri karo Tulungagung ya beda. Karo Surabaya beda. Karo sing ning Solo ki ya beda. Oh ngono, dadi beda-beda. Heeh. Lah apik uga yen awake dhewe dadi selaku abdi seni bisa memahami selirane warga masyarakat kang ana ing kono ki kepiye. Oh ngono. Ana tetembungan tak kenal maka tak sayang. Maksude, iki lak nembe sepisan iki awake dhewe sowan mangayu ana ing dulur-dulur sambi, dikenalke sindene. Nah, yo urung perkenalan. Ha yo. Kasare yen nembe pisan iki, heeh. Ditepungke Mas e. Heeh. Wiwit saka sanding dalang. Heeh. Wilujeng enjing, Dik. Inggih, wilujeng enjing. Nah. Ayo nderek tepang Gladiwano, siapa namanya ben para miyarsa ki padha mudeng. Nggih, dipuntepangaken nami kula Dwi Batrisya Cahayaning Rum. Wah, Dwi Batrisya Cahayaning Rum. Nggih. Angel men. Nama panggilannya? Batris. Weh. Oh, ora ning rume apa duwine ngono to? Mboten. Oh, Beatrice iki. Batrise nggih. Tok wong Jawa ki ongel ngomong sing Beatrice. Sak menika sekolah kelas pinten? Inggih, sekolah kelas 3. 3 SMA. Berarti lulusnya isih suwe?
pirang tahun, setahun. 8 bulanan. 8 bulanan. Ndak sampai. Ya, kelas SMA kelas 3 nggih. Nggih. Wah, iki sing ditemeni sekolah ya. Aja nganti keter mengko gek mbacotke ana ing tataran sing luwih dhuwur. Nggih ta? Luar biasa Dik Beatrice. Ngelerek mriko. Ayo diperkenalkan namanya. Nggih, Sugeng Enjing Mas Dalang. Wilujeng Enjing Dik Sinden. Tepangaken nami kula Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi, nama panggilannya Dik? Sinta. Dik Sinta. Nggih. Sak menika kuliah dateng pundi semester pinten? Kuliah. Lah kuliah semester Setunggal maba. wow, mahasiswa baru. Nggih. Ana ing UNESA ya, Dik ya. Nggih, Mas. Mahasiswa dadi mahasiswi kuwi adoh saka wong tuwa. Aduh. Dadi dijaga pergaulane. Nggih. Nek ora anu njaluk saran-saran karo Mas Hirman kae. Sing merantau-merantau ado tekan wong tuwa ki mesti njaluk saran karo sing bonang kae. Napa kuliah Surabaya kok. Iya. Ning nggone kowe kok mesti dikeki piye ben pergaulane. Oh, tenan iya. Diciluntrungne. UNESA. Sukses selalu nggih Dik Sinta. Amin. Amin. Mahasiswi. Jurusan apa, Truk? Bahasa Jawa. Wah, luar biasa. Iya. Nglerek mriko. Wah, iki. Wilujeng Enjing, Mbak. Inggih, Wilujeng Enjing Mas Dalang. Wah. Ayo, diperkenalkan nama lengkapnya siapa? Inggih, nderek pitepangan. Nami kula Anistia Ayu Enggarsari. Anistia Ayu Enggarsari. Nama panggilannya? Saged dipun timbali Enggar. Sami kalian Bu sinten mau Bapak? Bu Care, nggih. Mbak Enggar. Sak menika masih kuliah, udah lulus atau yang lain? Sampun nyambut. Alhamdulillah. Ini wis. Niki aku niki sampun nyambut dados guru nggih. Inggih, leres. Aduh. Mata pelajaran apa yang diajarkan? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. SD, SMP napa SMA to, Mbak? SMP, Mas. Oh, SMP. Murid ngene iki dadi guru iki ekstra kesabarane kudu luwih-luwih. Nggih. Mergo ngadepi murid sing nakal-nakal. Sing banyol-banyol biasane. Sing banyol-banyol. Mangsaku guru bahasa Jawa. Wah, hebat. Iki ditumanjake. Iki nggih lulusan Universitas Negeri Surabaya Bahasa Jawa. Lulusnya tahun niki to, Mbak? Inggih. 2022 nggih. Inggih. Bulan apa nika? Bulan April. April. Nah, ngono kuwi dibuat Mbak, pengeling-eling April 2022 dibunderi. Iki lulus kuliah. Nek iso iki wong urip iki duwe target. Aku nek wis lulus iki setahun kas kudu ngene. 2 tahun kas kudu ngene. Oh, ngoten. Nek bisa tapi. Nggih. Mboten napa-napa. Sukses selalu, sehat selalu Mbak Enggar. Lah menika ingkang pungkasan menika senioring para pesinden meneteng ing Laladan Kadipaten Nganjuk. Menika wong sepuh tegese asepe ampuh. Mangestoni marang sing muda-muda taruna. Aduh. Wilujeng Enjing, Bu. Injih, wilujeng enjing Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Enjing Bu. Sinten tamine sinten? Napa wong-wong pun wonten sing ngertos nggih paling. Sampun. Weh. Niki pun jajan jenengan mriki berarti. Injih. Sinten Bu? Bu? Dalam. Namine nggih. Kula Bu Parsinem. Alhamdulillah Bu Parsinem. Nggih.
Par menika paring. Oh nggih no. Napa niku pripun Bu kula supe ya? Niku asma kinarya Japa Oh kok. nggih. Par. Par niku paring. Si niku siji. Nem niku nembah. Nembah Gusti sing Maha Siji. Nembah Gusti ingkang Maha Peparing. Amin, amin. Sae ta? Sae buke. Luar biasa. Dadi ngono kuwi. Ana persuku kata iki asma kinarya Japa. Victor. Pikiran kotor. Ya nembang. Anu. Iki sapa iki wiraswarane tanjakke. Wong ndak ngantuk wis bukake buku wae aja. Niku Pak Purnomo, Facebooke Purnomo. Dobel kok. Wilujeng-ijeng Pak Pur. Nggih, wilujeng dalu Mas. Nyuwun berkahe nggih. Pus Nggih. monggo kersa napa pelok kenging slindro kenging pelok barang kenging saged. Nggih niki nyuwun pelok 6 niki wau wonten orek-orekane. Ya iki. Orek-orekane jenengan sore mau jajal tak. Terus jare ya ora karanganku wis orek-orekan jenengan. Wong nek merendah untuk meroket iki ngono kuwi. Mboten wong nyatane kula kapatah niki Pak mengke cobi diunekno. Lah nggih. Iya. Aku ya sendika dawuh ae. Nggih. Jarene Pelok 6. nggih kanggo pengeling-eling cah nom-nom niku lho. Lah nggih aku ya. Oh niki temane tembang bawa niki tentang napa temane? Perang nalika semono sampai merdeka. Wo, nggih. Nah, Masih berarti cocok karo acarane. Ah nggih to. Dandang gula. Nggih. Oke. Monggo Pak Pur. Caritane nalika ing nguni lanang wadon keh kang dadi korban dadi korban perang gedhe kepengin luar ing aran merdeka sayekti sangsara kang sinandang bebahasan lebur aluluh manunggal cipta lan karsa temah ilang ing panandang sayekti Indonesia merenungi pengorbanan dan perjuanganing para pahlawan. Mula nek angger malam 17-an ngono kae kaya wingi-winginane kae mesti ditirakati ben desa setiap dusun, setiap desa iki mesti ana lek-lekan tirakatan malam 17-an. Kuwi nggo mengenang. Ngono ah. Wah luar biasa. Hebat Pak Pur.
Ayasane dheke ngono. Mboten. Wingi mboten tumut teng pundi Rok? Alah nggih ngetutno para ibu-ibu niku Mas. Ibu-ibu PKK. Nggih perangkat Desa Sukoharjo Wakung. Nah, rampungipun menika sampun 5:30 lajeng kula napa ngebil bagian humas. Waduh Pak, ndak mengke berangkate jam kalih niku pripun? Wonten acara karawitan kalian ibu-ibu PKK. Nggih. Bar Mas aku ya Pak Pur niku wis nyuwun sewu pun pengkerawit senior teng Nganjuk kok ya isih kober-kobere napa niku kalih ibu-ibu PKK. Nggih, udon-udon Mas. Tek nggih aktif lho. Senin PKK, Rebo PKK, Jumat PKK. Mas aku kok pekekak. Kok isine kok pekekak tok lho. Niki ditibane napa Pak Pur? Niki Pun monggo kersa dumateng kadang-kadang Wiraswarawati. Mbak Enggar. Nggih. Sampean jumeneng, Mbak. Ya. Nggih. Jumeneng. Sing pelok 6, monggo bebas. Nah. Monggo kersa sing pelok 6. Nggih, Napa? siap. Setia tuh nggih. Oke. Setia tuhu. Gandeng pun dibawani langsung bukane celuk. Nggih. Setia tuhu. Mangga, Setia tuhu Mbak Enggar. Yo. Mangga. BC. BC buka celuk. Nggih, nggih. Aku kan setia satu wit biyen nganti saiki bebasane petang kabar sumunar andika pengayomanku lahir batin kubos nyata mengesah jaya Boro-boro. hati kosong muni kurang reno andayati pasak seni rika Yuk. tapi datang Ya. Mugianto berkahing witi Thank
nyat langening kalang iwan aglar pandamoncar ong tinon lir kakonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnama enggegono dasare mangsa katiga begegek ugek sadulita mel-melae Ndara kula Janaka Janur Gunung Kadingaren Ndara kula Janaka rawuh kanthi ambopong momongan kula Ndara Gatut enten napa Gus monggo kula aturi paring dawuh dijujuk wae ya Kakang tekaku mrene mung arep golek colok pepadang lho lah lajeng pepeteng menapa ingkang nglimputi Gus nalika perang tanding pilihan senopati ngantaraning Gatotkaca lumawan Bama Narakasura lena kaprayitnan si Gatotkaca mlonyoh gosong geseng pasuryane mula iki usadanana ya Kakang Ndara Gatut kula aturi radi majeng lenggahipun Gus bumi gunjing langit kelap-kelap katon lirikin cangrisang mawe gandrung sabarang katluger moyak mayik sareng kula teliti kanthi permati sing marake mlonyoh pasuryane Raden Gatotkaca niku teng pasuryane Ndara Gatut wonten cuwilan gamparan bungkul kencana yen pancen kaya mangkono enggal Tambanana Yai Tambanana si Gatotkaca sing iso nambani niku nggih sing duwe gamparan bungkul kencana niku piyambak lah banjur sapa sing duweni gamparan bungkul kencana iki Kakang? Saeling kula sing duwe gamparan bungkul kencana niku mboten sanes pukulun Bathara Guru ya Manikmaya. Mila monggo Gus. Ndara kula Gatotkaca kula bopong dhateng Kayangan Suralaya. Kula wadhahi dhateng kuncung kula. Hina sumubang Iwang Aruna kadinetraning anggarapu sabaning kukila ringkane goro saketer niki donganing gong lir wuwu sing pinipanco ing madhek ing Kayangan Suralaya.
Kakang Semar Kang Prapta. Iya Guru. Paran wigatining sedya mara gage enggalo paring dawuh Kakang. Aja kaget aku sing teka. Aku nganti momonganku pringgondan iki aku mung bakal njaluk senjata pitulunganmu Guru. Tulung Tambanana. Daraku iki nalika perang musuh karo Bama Narakasura. Ndara Gatotkaca lonyoh praupane. Ning bareng tak waspadake tak teliti ana cuwilan gamparan bungkul kencana. Sing duwe kamangka lumahing bawana kureping ngakasa gamparan bungkul kencana ora ana liya sing duwe ya mung kowe Guru. Saiki kowe iso nggelar, kowe ya kudu bisa nggulung mara gage Tambanana. Kakang Semar pranyata sing duwe gamparan bungkul kencana iki panjenengan ulun. Nanging biyen awit sakmengko wis digawa kelawan Bathara Ekawarna saka kayangan Eka Pratala. Mbuh ora idep. Bakune aku wis tekan kene. Paras orane Gatotkaca tak pasrahke kowe. Maju lungguhmu Gatotkaca. Keng Kutha Sagara Kula yen tanhan mutusa sang Sri ing Gatotkaca kula wonten dawuh panten bener apa sing dadi kandhane Kakang Ismaya sira kena gamparan bungkul kencana lho inggih kula nyuwun pitulungan kulun sumurupa wong ki yen lara sing bisa nambani ya mung awake dhewe arepe dikaya ngapa lan kepiye Gatotkaca wis kedunungan wahyu topeng waja wahyuning senopati topeng maja kena gawe usadamu mara gage wening atimu sambaten dayane wahyu topeng maja ya wahyuning senopati minangka sarana maluyamu lan panjenengan ulun bakal paring lantaran kanggo srana waluya jati-jati temah nirmalamu praupanmu kang lonyoh bakal tak sungging Gatotkaca. Sedakep saluku tunggal nutupi babanawa sanga risang Gatotkaca ya risang krincing wesi sambat dayaning wahyu senopati ya topeng waja lan sang manik maya Bathara Guru paring pitulung pasuryane Raden Gatotkaca ingkang geseng gosong dipun sungging waluya jati-jati temah nirmala pulih otot bebayune risang tetuka. Padha-padha isih akeh ayan kita ing Ngarcapada rampungna tetuka nyuwun pangestu pukulun. Aku njaluk pamit ya Ru nderekke Kakang.
panganjur laguning angin gugur agraning arga isi menteles mentas meguru anyar ngejak pirang dina tak ladeni blengkat nyawamu kadangana Ayi godhoyetmu piye Kakang Gatotkaca katone winong wong ing Jawata aku butuh pambantumu murih piye carane bocah pringgondani bisa tumekeng pati majawa pisan kas aku bakal manjing ana siungmu gegeten si Gatotkaca karepen lampus mundur malih Gus Kakang Bomo modot siunge sak gedang mas pancen Yahmin iki wancine modot tok cobi jenengan teng wingking kula trawange kula trawange kok Ndara Boma Narakasura kok iso modot siunge kamangka satriya bagus satriya gagah kowe iso siunge modot sak gedang mas. Kula trawange. Kowe gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang iri samawe gantur sabarang katulu wukir moyak maye. Trembelane mangkleke. Jebul wong kuwi to. Sopo Kyai? Durung ketok. Jebul wong kuwi. Tak celuke wong siji iki.
Yen wong kae ora sing gambui ora wong siji iki ora rampung perkarane. Lah kok wedhus Bagong. Lah kowe apa ora nyeluk aku to, Mir? Dudu kowe sing tak maksud. Krunguku kowe nyeluk aku kok tak krungumu piye? Gong rene ning kene ana wedokan ngono. Masalah. Aja ngrusak wae. Dudu kowe sing tak goleki. Lah sapa? Bocah wong Kendali Swadaya Kundalini. Anoman sing tak goleki. Anoman sing kethek putih. Nyowan sowan taman Sinta dijak mulih? Heeh. Anoman dudu kowe. Anoman celuk saiki, celuk saiki. Ha iki. Bagong edan kok simpel men. Wong uyuh dijunjung. Ane kecer. Kecer ning udel. Dan kados pundi Kyai? Kae-kae sawangen Boma Narakasura. Nggih, kados pundi? Bocah Traju Trisna Boma Narakasura kae yen diibaratke kaya kurungan manuk. Kurungane mengo, manuke metu ana manuk liya sing mlebu. Piye kuwi? Umpama diibaratke ngono kuwi. Kados pundi Kyai? Yen diibaratke ana kurungan manuk, kurungane mengo, manuke metu ning ana manuk liya sing mlebu. Saiki rembukan padha tuweke mananoman. Kowe umur-umuran kaya kowe saiki jek seneng dolanan gunung ora? Hah? Petik. Ibarate jaranan wong kae yen ora sing gambui kowe ora rampung perkarane. Nyuwun pamit Kyai. Ora entuk bantu binantu sing ngawiti bantu binantu ki kowe. Ayo gelem ngalih ora? Ora gelem ngalih apa kepengin tak mbruki gunung ngambah kaping pindho. Ora sudi minggat yen durung Boma Narakasura jumeneng dadi Senopati Agung musuhmu Anoman.
samubarange wis cetha, samubarange wis ngiglo. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya kuwi istinata marang Gusti kang ngakarya loka. Makaten iya Kakang. Nadyanto anakku Bamanara Kasura ora nganggone ngungkih tumuruning Wahyu Senopati ning tinemene jebol wahyu mau jodhone Gatotkaca. Inggih kok Gus. Sedaya menika pinurba dening zat kang muruwing zat. Raden Gatotkaca anggenipun kapilih jumeneng Senopati ateges lampahan Wahyu Senopati menika sampun rampung. Semar ingkang dados seksi. Mugi-mugi tumruning Wahyu Senopati andayana katentreman kalaharjan pengayoman dhateng warga bebrayan agung kang mapan wonten ing negara Ngamarta sumrambahipun ingkang mapan wonten ing desa. Sambi menika. Ya, sekali merdeka tetep merdeka salaminya. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan, selamat sing ditanggapke wayang. Kula nyuwun pamit, Gus.